Alladzina tawu akeh tafarraqu kang pisah-pisah sapa alladzina. Wa talakulan ikhtilaf sapa alladzina. Indah dimaca ing tak usia ing teko ing alladzina abal bayina do bayina. Wa hum utawi alladzina sing tafarraqu wa talaku iku al-yahudi wa nasara lan nasrani. Wa ulai kalagum azabun azim wa ulai kalagum mengkono wong akeh lagu ulai azabun desiksa lagu azabun desiksa atimun kang yauma tabyatu ing dalem dinane dadi putih apa wujuhun pira-pira wajah. Wa taswadu lan dadi ireng apa wujuhun pira-pira wajah. Di hari sing sebagian wajah dadi putih, sebagian dadi ireng, yaumal kiamati. Maksudnya dia fa amal ladina swaddat, anapun te wong akeh swaddat ingkang ireng apa wujuhun raine ladina. Wa hum al-kafirun. Wa yuqalu lahum taufiqan lan den ucapno lahum maring kafirun taufiqan kale meleh-melehno apa sing diucapno ngene akafartu. Ana ta ngafiri sira kabeh badha imanikum sause iman ira kabeh. Jadi semua orang kafir nggih, semua orang kafir meskipun kafir mulai bayi. Jadi semua orang kafir meskipun kafir mulai bayi, iku tetep Allah ngekeki pertanyaan akafartum badha imanikum. Apa kowe kafir sause iman? Karena sampean tangkap, lah imane kapan? Ora tau iman. Niku yauma asdil mitsaq dianggap iman ing dalam wayahe ngambil perjanjian. Niku teng alam napa? Zar kados wingi keterangan kula teng alam napa? Zar sing teng ngene juz 9 niku wa idza rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum. Yauma asdil mitsaq dalam ngambil mitsaq. Fadukum wong iki sira kabeh azab siksa bima kuntum. Wa amal ladina ana kuntum ake ijab ingkang padhang apa wujuh misal apa wajah ladina wa hum al mu'minun. Wa hum al mu'minun wal mu'minin. Wa sampean. Kita mau sampean. Moto al mu'minin kok tak murah. Sawu ya kata iki. Apa mu'minun? Keren larang. Ora sing kono iki tadi. Wah, salah. Tapi rahmatillah. Monggo enggak rahmatillah. Di harokati sebenarnya nak kula roh sampean sebenarnya bodoh santri. Iya, baru al-mukmin bodoh. Iya, iya. Gampang. Wa amal ladzina atu ijab ingkang kuda apa wujuh moko wajahe ladzina. Fa fi rahmatillah monggo ing rahmat Allah fiha. Tilka te mengkono kabeh ku ayat wa iku ayat Allah nasbura. Wa ida hatam noi. Aku jujurne yo gak kerasan tenan akhir-akhir iki. Dadi ora iso tak pungkiri hakon sumpah Allah besar. Tilka te mengkono ayat ku ayat wa pro-pro ayat Allah taala nasbura kang macane ingsun ha ing ayat. Nalika ngatus sira Muhammad ya Muhammad hakikat. Ngaji iki kuwi boleh kudu ngundang Romanto jangkar Ahmadun jangkar. Kowe ngaji tafsir Muhammad e dijangkar. Ora nek gak kula udah alasan, dadi ra sopan ta alasan. Ning kene kowe tuh mau kata ya Rasulullah. Oh ya Muhammad, iki aleka apa? Ya Muhammad. Dadi kula jangkar tak jarang. Ngene kene nabi dijangkar. Oh boleh Romanto. Dadi ning kene aleka ya Muhammad. Dadi aku jangkar tak niati. Bilhaki kelan aku nabi negara nasi dijangkar. Bilhaki kelan aku. Lalu wong alim kurang ajar, salah wae alasan. Jadi malah repot. Ora sopan di alasan. Wa wa ora ana dawuh iri tungarsane sapa wa dumane ngani kaya lil alam. Walillahi lan iku dewa mau perkara samawati ing dalem langit wa maflar. Milkan wa khalqan wa abidan. Milkan apane milike wa khalqan lan gawe wa abidan lan keperbudaane. Kabeh wae Allah di atas nama dimiliki jadi gawe jadi budak. Wa ila maring Allah turja'u den balana wa umur berapa urusan. Kuntum ana sira kabeh ya umat Muhammad wae iki saya nabi gak ora ya umat. Mergo sing ngendikan Allah, lha iki maca tafsir paling begen. Iku makili Allah, gak kondang. Ya umat Muhammad, tapi sekali bodoh, sekali nyesatno, ya bener batin. Untuk jadi kudu dilarang. Iya ya liwe pasasan maca tafsir apa kan mantuk kudu dilarang. Ya nabi dijakar sing maca jebule bodoh ya. Sakake kerabine. Kuntum ana sira kabeh ya umat Muhammad. Ana iku khairu umat, iku apik-apik umat. Ukhrijat kang detokno sapa umat linasi maring manusa. Ta'muruna perintah sira kabeh. Dadi khaira umat ini nak nglakoni ta'muruna bil ma'ruf. Nglakoni sira kabeh bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Perintah sira kabeh kelan ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Lan iman sira kabeh billah subhanahu. Jadi amar ma'ruf nahi mungkar sing krana iman. Sakniki niku dadi nak wong alim koyo kula ya Kang Romanto. Malah sing penting malah wa tu'minuna billah. Kadang santri iku janggal. Kan wis nglakoni amar ma'ruf nahi mungkar kok ijek ditambahi wa tu'minuna billah. Karena begini ya, di era modern ya, itu orang mungkin amar ma'ruf nahi mungkar tapi tidak atas nama iman billah. Ya. Jadi orang modern, orang barat, orang medis tanya, mereka itu melarang zina, tapi lebih karena takut AIDS, HIV. Jadi tidak atas nama apa? Iman. Jadi tanhauna 'anil mungkar tapi tidak atas nama iman. Sama, wong modern sing ra agama lah ya, kowe ngrumat anak, ngrumat bojo. Tapi kan gak krono iku perintah Allah. Memang dene duwe adat wong kudu ngrumat anak bojo gitu. Jadi amar ma'ruf ora krono iman billah, paham ya? Jadi iki justru tekanane khase. Khasnya seorang muslim untuk minana billah itu gitu. Karena kalau amar ma'ruf nahi mungkar, kadang orang-orang nakal juga iya itu. Nggih, kabeh wong nakal masih wong ra salat tetep. Kowe aja minum, aja nyabu, tetep gitu kan bilang sama anaknya itu. Tapi tidak atas nama Allah, atas nama kowe nak doyan minum ngentekno dhuwit gitu. Paham iki tekanannya kok batuk minuna. Nek orang alim ora krasa biasa ae batuk minuna billah. Repot. Iku jenenge gaub. Dadi wong alim kudu duwe gaub, duwe rasa. Dadi sing dikersakno Allah iku apa gaub. Ilmu iku ana gaub. Lan idza matal alim dzahaba nisfu ilmi. Nek wong alim mati separo ilmu iku ilang. Iku sebagian ilmu itu memang butuh gaub, butuh wong alim sing duwe gaub, duwe rasa. Wong alim wis gak karu-karuan mati rasa iki. Walau amanah walau lamun iman sapa ahlul kitab, sapa ahlul kitab. Paham gitu? Jadi nahi mungkar itu bisa terjadi ning gone wong kafir, ning gone wong nakal, tapi tidak karena iman gitu. Misalnya takut air. Misalnya nyabu takut penyakit. Ojo minum minuman keras mari paru-paru rusak. Berarti kan enggak karena iman billah. Nah, kita itu kepengen amar ma'ruf nahi mungkar sing atas nama iman billah. Memang karena takut suhtuwah. Walau amanah kalau mau iman sapa ahlul kitab lakana dina ana apa iman iku khairan lakum. Minhum isnasang ahlul kitab al mukminun de wong sing iman wa khair. Alite aki-aki ahlul kitab wal fasiqun sing fasik. La yadurukum ora bahayani sapa ahlul kitab mung sira kabeh. Illa adzan kecuali pisuan. Wong ahli kitab ora iso bahayakno kowe kecuali untuk pisuan biasa. Paling-paling iso misoi bilisan kelan misal. Insabdin sange misoi, wawa idin nan ngancam. Jadi intinya ngene ya. Apapun rekayasa orang Yahudi Nasrani, ada misionaris, ada kristenisasi, itu tidak akan bisa menghambat kemajuan apa Islam. Paling-paling kita terganggu mergo dipisoi, diinterogasi, diintimidasi, paling itu. Jadi paham ya? Itu tidak apa-apa ya. Makanya sama rasa khawatir, orang misionaris, ya wonten macam-macam mboten napa-napa. Illa dan paling ini kuwi paling ya mangkel tok. Nabi dipisoi, mboten mboten napa-napa, ndak mengganggu. Mulane dunia, kamu itu harus belajar sama fakta. Kalau sering ngomong lek Lukman, kelemahan santri itu udah statistik. Ambil statistik ini lho Romanto. Jadi misalnya kalau Mustafa itu milih khusyuk, itu seneng ning omah. Kadang-kadang itu kita takut bayangno Islam di kota, karena di kota itu banyak orang jorok, apalagi di barat. Tapi padahal secara statistik, dari tidak ada menjadi ada itu tidak kita ingat gitu. Misalnya di Amerika dulu tidak ada umat Islam, sekarang banyak. Di Inggris dulu tidak ada umat Islam, sekarang banyak. Artinya apa? Islam bisa tumbuh bahkan di negeri barat. Paham ya? Mulane berpikir ala santri salaf itu repot. Kadang itu tidak siap. Jadi kan ngeten, kebesaran Allah itu kan wonten kalih. Kebesaran Allah yang kita harus taat. Sehingga karena kita jaga taat itu takut kumpul wong Jogja. Misalnya kumpul wong Blodor kuwatir zina. Wah, kumpul wong barat kuwatir frisek. Tapi kulo harus ingat, oke, kita taat. Atas nama taat kita menghindari bertemanan dengan mereka. Tapi atas nama kudrat Allah juga harus kamu beri ruang. Allah juga mampu membuat orang mukmin yang hidup di Amerika, di Inggris, dan itu ya fakta. Jadi santri kelemahannya mau delok kudrat Allah sing sitok. Memang atas nama kita iman billah, kita mengamankan diri dari berteman di Sarkem, ning gone kumpul wong dolim ning barat itu. Tapi kowe yo sadar kudrat Allah, hidayah Allah. Iku iso ke Amerika, ke Australia, ke Inggris. Nyatane umat Islam di sana juga ada banyak. Bang, lah ini santriku gak siap. Delok sing kudro tua yang ini gitu loh. Sehingga anaknya pesimis. Padahal fakta. Contoh paling gampang sinetron saja. Saya sering ngomong. Fakta biru ya ulil albab itu iktibar paling gampang ning Indonesia, gampang sinetron. Saat santri modern, pondok-pondok modern wis isin bakas agama, isin bakas tahajud. Bahkan yang pondok-pondok kita ku duha udah jadi nyanyian. Kok khusuk ya kang duha terus wis dadi guyonan, paham? Tapi malah Allah gawe sinetron sing wong blojor-blojor sutradara ning kota. Malah terang-terangan nggih judul Astagfirullah, judul tobat. Bahkan semua TV 5 itu enggak izin nah yang wiridane Arifin Ilham, A'agim. Ini fenomena apa? Jadi berarti Tuhan sedang menampar kita, paham nggak Romanto? Kita yang mengeklaim diri santri, kadang izin ke bakas Allah. Wis jajal, kowe lagi ra di dhuwit bojo njaluk. Wis tawakal ora izin sampeyan ngomong ngono. Jadi kan kebalik gitu. Kiai-kiai mulai malu bakas halal khas Islam kaya tahajud duha. Malah orang-orang abangan terang-terangan nggih judul sinetron tobat astagfirullah. Dan nak sampean delok settinge nggih bener. Settinge lho Romanto, artinya wong nakal paring musibah. Wong soleh entuk nikmat. Settinge kan bener. Setting ceritane itu kan tidak membelokkan, tidak idlal. Itu sing dimaksud Allah. Jadi kalau sudah menyangkut hidayat itu, ya memang nggak bisa. Jadi Tuhan itu siapapun diberi kesempatan melakukan kebaikan, bahkan orang kafir. Iya, mulane kita itu repot. Jadi iman ala santri itu repot mau antara nih. Jadi kalau kita sudah iman kudratullah, hidayatullah, kudune Allah kamu kayak beri ruang gitu. Orang kok ngene. Jadi kita itu iman bila tapi Allah gak buka ruang. Masa iso wong nuwakal koyo barat ku Islam. Bahkan Nabi Muhammad itu sering dikecewakan Tuhan dalam hal ini. Sampai Nabi tahu disenani pangeran laisa alaika hudahu. Ora bagian nemat ngeke hidayah. Ini sing kisah nyata ya. Rasulullah niku muangklet pol ambek Wahsy. Mergo sing mateni Sayyid Hamzah. Saking mangkele Rasulullah ning Wahsy sampai maksud-maksudmu. Pokoke sing mateni pamanku laknat. Sampai Rasulullah ketika ngerti jenazah Sayyid Hamzah di cacah-cacah atine dipangan mbek Hindun, dijupuk mbek Wahsy dipangan. Jadi Hindun di budak jenenge Wahsy. Tugase Wahsy perang Uhud mung sitok, yo ora mateni sinten Hamzah, kok Asadullah. Barang hasil mateni tenan, barang roh jenazah pamane dicacah-cacah ngendikane Kanjeng Nabi, "Fa wa la umatilan naka bika sab'ina rajulan minal kufar." Akan saya balas kematian engkau ya paman dengan 70 orang kafir. Nabi atas nama Ghirah Basariyah begitu. Jadi gak iso bayangno Nabi Muhammad ora iso bayangno nak engko qatile Hamzah itu diparingi tobat. Malah Allah menghendaki lain. Nabi sing wis ngancam pe bales, malah Wahsy diparingi iman. Pak Mustafa itu mulane kula bolak-balik ngomong. Jadi santri sing khusuk ngrusak tatanan. Iku mau karo mantu. Saat kita yakin kudratullah ternyata ning genggaman. Iku mau kebayangno nakal ora iso tobat. Bayangno barat ora ono keapian. Padahal fakta sering membuktikan itu. Ya kayak sering lihat di besar, seorang ustaz sambil santrinya, fair aja ora usah munafik. Tapi di saat yang sama sampean malah roh berita. Wong Inggris, wong Amerika demo pemerintahane mergo nyerang Irak. Artinya ngene, kalau kita sudah yakin kudratullah itu bebas, sebebas-bebasnya emang Allah itu yang kuasa. Nggih pun terserah pangeran gitu loh. Ya Allah terserah jenengan. Cek wong kafir, cek markain, jenengan cek hidayah, cek monggo malah sae. Wahsy iman. Paham? Ketika Wahsy iman itu kanjeng Nabi ya janggal, kok malah Wahsy. Kanjeng Nabi di kitab laisa alaika hudah. Iku ora bagian hidayah. Malah Allah nggak hidayah Wahsy. Waliane Abu Thalib, mulai cilik ngrumat Nabi, mulai cilik bela Nabi. Nabi ketika dilawan berat sing ndampingi Abu Thalib. Nabi kepengin karep iman Abu Thalib malah ora kesam. Iku nunjukno dene betapa akidah sampeyan Mustafa iku keliru, iku mau batasi Tuhan itu. Kita wak dadi wong saleh sing dolim. Ya iku mau. Wong sawangane misoi santri, go penting mbek santri kedunya. Sawangane kita wis ngeplak wong iku, wis mbok kilan. Serang arah wong dadi wong apik. Wis jujur tapi ya walian. Terus wali sing saleh masuk ahli jannah. Jadi kita ini iman kita kacau. Padahal kita saat ngaji kan sering roh tuh karena cerita-cerita kayak itu. Wahsi sing qatilu Hamzah malah iman. Abu Thalib sing nasiru Rasulillah mulai cilik ora kesampean iman. Iku nunjukno nek Allah itu kudu mbek hak. Ya wes ben apa yen bebas. Mulane kula biasa ngono duwe kasus di masalah santai mawon. Kersane jenengan ngoten wis malih. Mulane kula ora tau mikir. Khotimah terus ora tau mikir. Gak level mikir terus kan. Dua nak sama roti suhu khotimah ya pantas anjing mana keliru. Anjing mana keliru ya kututi. Ya keliru, pengeran kok atur, batas ya. Mbok takokno pengeran sampean wis mati terus diamuk sampean. Enggak dene Nabi wong seneni yo. Nggih, sampean zaman Nabi perang Uhud bareng ngertos Sayyid Hamzah kabundut umat Islam terdesak. Nabi kan ngendikan kaifa yuflihu qaumun wallahu bi abiyaihim hakadha. Dene Nabi bareng ngertos Sayyid Hamzah kabundut lesane ini kan kena getih, kudu mialih satu. Untune proprot, wasujawat wajah iki kena panah. Kare Kanjeng Nabi maksudno, kaifa yuflihu qaumun fa'alu bi abiyaihim hakadha. Gak mungkin bejo wong sing ngenekno nabine. Saking dukane nabi. Gak mungkin bejo. Ya kalau sampean misalnya dipisah umat kualat Pak Yai kan. Tapi jawabannya pengiran malah boten. Malah dikhitabi laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum zalimun. Laisa laka minal amri syai'un. Iku ora urusan Muhammad. Cek tak kei tobat, cek tak siksa ora urusan. Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum. Ora urusan. Ya tenan ora diparingi tobat disiksa. Intinya apa-apa ora iso didikte mbek Nabi Muhammad mun mbek sampeyan. Itu gak iso nggo dikte ora iso. Ya contoh paling gampang zaman sakniki niki. Paham nggih? Dadi pokoke sampeyan nek iman Allah ala kulli syai'in qadir. Yahdi mayasa wa yudillu. Masa imani tenanan. Mayasa. Yahdi mayasa ya yasa terserah apa kan. Tapi kita ora. Yasa iku jek artine kiai. Jadi perasaan kita wong wani aku kurang ajar untuk hidayat keberatan. Justru untuk hidayat mergo gedeng mulut. Kuwates. Dadi imane kita mulai cilik ngapal Al-Qur'an, mulai cilik mondok imane kacau. Imane dipek menangi dhewe. La yadurrukum illa dadi la yadurrukum ora bayano sapa Yahudi kum illa dan tenan kula ngaji tenan dadi la salaka minal amri syai'un aw yatufa alaihim wa yu'adzibahum fa innahum zalimun. Tenan. Dadi contoh paling gampang sing populer niku Kang Ahmad bin sampeyan yo tau krungu. Dadi Wahsy qatilu Hamzah malah diparingi iman. Abu Thalib sing nasiru Rasulillah malah Kanjeng Nabi kepengin dituruti pisang donga malah ana innaka la tahdi man ahbabta walakin wa yahdi ngumperi. Mulane istilah pokoke pangeran uben. Dadi gak nek wis ngaji ya dilu mayasa wa yahdi man. Ya sak tenan ora usah sampean intervensinya. Sampean harus kamu hilangkan. Coba ngene. Ana wong ayu pakse ya adil. Bareng no WTS elek tudil Allah. Wah pangeran terus. Waduh wis. Ngono wong ayu sesat ada keberatan. Wong elek sesat tak wae ora iso, pangeran ta iso diatur ngono. Wa yuqatilukum lamun merangi sapa kufar kum isra kabeh yuwallukum adbar. Monggo mengo sapa kufar kum isra kabeh alat bar ing emun hasimin dikse bubar kabeh. Semala ini soro mongko nuli ora den tulungi sapa wong akeh. Duribat den mestekno. Alaikum. Alihi mengatasi ahli kitab. Apa abdullah itu? Apa keinaan? Nama kubifun ning diwae den temokno sapa ahli kitab. Ahli kitab Yahudi maksudnya mriki, terutama Yahudi. Illa bi hablin, kecuali kelawan habl minallah wa hablin minan nas, ayil mukminin. Wa huwa utai hablin minan nas iku ahdum perjanjian Yahudi ilahi maring mukminin bil aman kelawan aman. Ala adil sisa ing atase nekani jizya. Maksudnya nek wong Yahudi kepengen aman niku kudu gelem bayar jizya ning wong iman. Ya kados zaman Sayyidina Umar, mereka boleh nempat di Palestina nek gelem bayar jizya. Jenenge kafir mustaq. Jadi ini dipraktekno zaman Sayyidina Umar rasane. Wabah ulan padha bali sapa Yahudi bi wa bi menawa lan duka saking Allah. Wa diribat lan den pastekno ali ing atas ya para maskan aku rasa ino. Yahudi ngrasa miskin, padahal wis sugih tapi jek ngrasa melarat. Dari kabi annahum kanu yaquluna bi ayatil wa yaquluna al-anbiya bi ghairi haqqin. Dari bima kelawan perkara kang maksiati sapa Yahudi wa kanu ya atadunan ana sapa Yahudi ya ataduna iku ngliwati batas sapa Yahudi. Mulane sampean iman be Allah sing ikhlas. Jadi iman niku sing ikhlas. Niku mesti husnul khotimah. Maksudnya ikhlas ngoten niku. Jadi misalnya Allah ala kulli syai'in qadir, sak qadir-qadire. Saya sak qadir-qadire ya terus. Iki sak qadir-qadire sing ngekeki hidayah BTS, sing ngekeki hidayah wong barang. Iki sak qadir-qadire termasuk ana potensi kiai sesat. Sampeyan ora usah nyesal Armando, kalau kiai ini besar, seorang ustaz menghamili santri ngajinya, ora usah nyesal, wah Islam rusak. Malah Islam rusak juga kalau kiai. Pikiran gimana Bro? Dadi ora usah Islam ngono kiai kok ngamili santrine Islam rusak. Jare sapa Islam rusak? Ya bener rusak. Yang rusak kiai kok. Malah sampean kudu syukur alhamdulillah sing rusak ngono kok ketol apa keunangan. Malah ora keunangan malah akeh. Disyukuri ae. Mboten ada napa-napa, ndak ada apa-apa. Jadi kita ini kalau meyakini Allah Qadir, sak Qadir. Artinya ora usah batesi gitu. Misalnya Allah di masyiah, ya sak masyiah. Jadi boten usah dibatasi. Mulane kata cerita tentang hadis ana BTS mulai bareng ngerti asu dilati lemah, dekne nangkep asu iki kok haus banget terus dikei ngombe diparingi tobat Allah. Tapi sewalike nggih kathah babar sisa. Artinya itu menjadi perbandingan. Memang Allah itu punya adat gini Kang Ahmad dunia. Orang yang soleh mulai kecil, kayak Ahmad mulai cilik mondok, bermondok jadi mantune kiai, bermantune kiai jadi kiai. Ini rata-rata husnul khotimah. Tapi rata-rata. Rata-rata wis ora. Tapi muga-muga. Wis ora donga, wakowe wae. Lah donga ngedekte pangeran wis mantep bae. Ya aku donga. Lendarnya wis pokoke makam wis ya ngriman bener wis ora ana apa-apa. Pede ae. Ngene neraka enak. Ora ana apa-apa. Cara Rabi Adawiyah, jika saya ibadah karena takut neraka mun neraka kula iseni tok liyane mlebu swarga. Neraka sing iseni kula. Isen, sak kula wae isen ibadah karena mlebu swarga menawa sak Rabi Adawiyah. Wa ba'u bi ghadabi min Allah, dzalika bima sawakanu ya'tadu. Laisu ora ana sapa ahli kitab usawane iku padha. Jadi ahli kitab ora kembar, manane beda-beda. Min ahli kitab iku setengah sing ahli kitab. Umatun te umat kok imatun kang jumeneng. Mustaqimatun sing jejeg sabitatun alal haq. Yatluna maca sapa ahli kitab ayatillah ana ilaih ing tengahe wong. Wa hum yasjudun. Jadi sebagian ahli kitab yo mau terus belajar ayat-ayat Allah ning tengahe malam dan mereka mau sujud. Yu'minuna billah wal yaumil akhir lan dina akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat. Lan bergegas kesusu cepet-cepet fil khairat wa ulaika minas sholihin. Terus wa minhum man laysa kadzalik. Bagian ahli kitab tidak begitu. Wa laysa minas sholihin. Jadi pokoknya nggih niki niku kitab ayat madaniyah mun kula bulan bareng. Jadi polemik pun polemik kelas tinggi termasuk polemik dengan ahli napa? Jadi ahli kitab ini bingung lah. Mulane karo Romanto sampean nak wis dadi wong alim terus kumpul wong Yobo, mbek wong Yahudi. Kulo sering maca Bible sampai Barnabas. Pancen repot. Jadi kelihatan bahwa antar kitab suci mang musaddiqal lima ma'hum memang nggak bisa dipungkiri, saling membenarkan. Kulo nate maca sejarah-sejarah tiyang Yahudi. Iku memang kalau yang antar kitab suci itu menjadi mirip-mirip. Sing mukharraf sebagian. Ya, termasuk nubuwatun Nabi itu ya, sing mukharraf. Jadi nubuwatun Nabi itu terus jadi rubah oleh orang Yahudi Nasrani. Tapi orang Islam lah kan sama le. Jadi nasibnya kitab suci kalau Romanto mulai dhisik pancen mukharraf. Iku mun sunatullah. Zaman Nabi Sulaiman ninggal kitab hidayah, dadine malah kitab sihir. Paham ya, wa ma kafara Sulaiman walakinna sayyidina kafaru alimuna nasas. Zaman Taurat wonten kitab suci wis dirubah. Jadi anti Isa. Bareng Injil sing mestine mengabdikan Isa, Isa dianggap Abdullah. Dirubah meneh dadi Isa iku anake Pangeran. Quran nggih sami. Kula nu menangi ki ali kula, tragedi Syiah. Syiah sing bulat-bulat itu Syiah. Iku jan ali tenan karo mantan Nabi. Bulat itu Syiah. Jadi nasib kitab suci mulai riyen memang riskan muharraf dirubah. Paham ya? Iku wis sunnatullah. Lah Quran untungnya Quran itu tidak dirubah teks, tapi nak makna tetap dirubah. Makna kan mantan. Makanya wong terjadi kados madzhab Wahabi. Lu cuci tenang Wahabi ro sampean nyekel Ka'bah, ndonga madhep Rasulullah, nganggep sirik tenang. Yang Syiah nggih suami. Roh Abu Bakar darani mal'un tenan nggih mboten. Yang Syiah darani Abu Bakar Umar mal'un. Padha. Santri yo tenang oleh sirik kadang. Ora sirik ya karo mantu. Mulai cilik diajari tauhid ya lu opo. Mulai cilik diajari takdir khairihi wa syarrihi minallah. Tapi tetep wae nek duwe khairihi wa syarrihi tetep bingung. Jadi iman niku iman kita iku pancen kewajo iku mau ngamat dene. Kita mulai cilik ngaji kodok-kodok khairihi wa syarrihi minallah. Tapi ketika kita setengah rasional, setengah dialogis rasional, kok begitu Tuhan? Kok saya naik dhewe? Ya yasa, wa yu'adzibu man yasa, kok saya naik dhewe. Jadi itu artinya terus kodok-kodok itu ngomongnya nak kampus-kampus teologi malah ketara banget dari keantiannya pada kodok-kodok. Tuhan kok seenaknya egois apa itu. Mana kula mau ditakoki pangeran hak iki milih apa? Kula nu kepengin mau iman tok. Kula ora kepengin mlebu swarga, ora kepengin mlebu neraka. Sebetulnya kan mudah tadi, jadi orang iman. Yaitu tadi Allahu Akbar. Kita sholat itu diajari Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ya sudah sampai situ saja Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Ketika Allah itu Maha Besar, konsekuensi dari Maha Besar itu kan kehendak kita ada kesampaian kalah dengan kehendak Allah. Kehendak kita ada kesampaian kalah dengan kehendak Allah. Ya sudah, malah sampai nyaman. Taruh saja misalnya Bahak ingin husnul khotimah, gak kesampaian bahwa Allah ngersakno suul khotimah. Ini kan gak merubah Allahu Akbar. Jadi sebetulnya saat kita mengimani Akbar itu malah nyaman. Kamu sekarang minta hidup. Dengan kehidupan ini ya Allahu Akbar, kita nanti mati toh padahal cek kepen anak putu ya Allahu Akbar. Tapi gara-gara donga sing berlebihan. Jadi donga kita donga sing ganggu iman. Mestinya mboten wonten karo mantu iman itu ditopang donga, tapi itu donga ganggu iman. Dongane kita ganggu iman. Kita tahu Allahu Akbar, kita wajib iman Allahu Akbar. Kita tahu masyiatullah itu yang pasti terjadi. Iman kita kan mesti ngono Mustafa. Masyiatullah itu yang mesti terjadi. Tapi gara-gara terlalu pesimis itu khotimah. Dungo-dungo tenanan, nak apa ngersakno suul khotimah terus piye Islam? Ugi, malah sampai mulai cilik, boleh jari aja dikir khotimah tetap suul khotimah. Jadi dungo kita malah ganggu kenyamanan dengan Allah gitu, dengan iman gitu. Itu keliru sekali. Jadi kudune kita iman billah. Nah, dengan kerendahan hati kita dungo, itu malah nyaman. Misalnya kan ajaran dungo Islam kan sederhana. Misalnya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kalau iman sak kula nonton dengan keangkuhan iman saya, iman nomor 1 Allahu Akbar menak kandhani. Ya itu ajaran salat Allahu Akbar. Berarti nek imane sampean Allahu Akbar misalnya donga Rabbana atina ngeten. Rabbana atina fid dunya hasanah artinya berarti ngeten ya Allah kamu yang besar, engkau yang besar. Sehingga kehasanahan dunya sing saged nekakno jenengan. Begitu juga kehasanahan akhirat sing saged nekakno nggih jenengan. Tapi nek donga makai model santri khusuk, model santri bodoh. Kula kepengin dunya nggih enak akhirat enak. Dadi Allah sing ilang malah hadun nafsi sing kuat. Iku sing mari fasik ya iku sing mari gak wali, ndonga nganti mati wali kula. Lho nggih lho, Allah ndak ada. Yang ada sampean kan. Sawangane nangis jebule mikir awake kan. Dari Allah eling aku ta eling awakmu. Jenenge wiridan cara apa kan fatkuruni, akurkum eling aku. Lha ora ngono kuwi ora eling aku cara pengiran. Eling awakmu dhewe kan. Iya ya. Bener wis kusuk. Entak oleh khusuke gak wali-wali. Yen ora wali model ngono. Pangeran ae janggal iki. Lho nggih kita mulai cilik kan diajari salat Allahu Akbar. Ya sudah Akbar. Saat kita berdoa misalnya, ya Allah utang kula kathah. Artinya Allahu Akbar, Allah yang bisa menyelesaikan. Sehingga kamu itu kecil ya. Allah yang ngrasa mbok tauhidno sampeyan ya tauhid nyaman kan. Tapi nak sampeyan hadir nafsi. Tak dengani ini mulai saiki nganti saiki ora iso harus piye. Akhirnya kan ruwet sampeyan. Muamale sampean mbek pangeran sereten, paham karo mantap. Akhirnya sereten. Gak lega, gak saigol disaribin, gak nyaman. Tapi nek sampean ndonga model Allahu Akbar nyaman. Ya Allah Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Itu kan kelihatan sekali faktor Allahu Akbar. Ya Allah, Engkau yang saya berharap, jangan sesatkan hati saya setelah Engkau memberi hidayah. Karena Engkau yang bisa memberi. Berarti yang tersirat di situ ya Allah Akbar. Segalanya itu yang Akbar itu Engkau yang bisa memberi hidayah, yang menyelamatkan hidayah saya. Tapi nak kembali nih hadun nafsi. Cilik ngaji, tak rewangi ngapal alfiyah angel ra karuan. Jebule kok nang khotimah. Muga Allah kuwasa nyuwulno khotimah. Itu kan berarti kekhawatiran sing mengganggu harmonisnya sampean mbek Allah. Khawatir ngono mbok rupak, khawatir orang ngajar. Lha nggih kan mengganggu nyaman mbek Allah mbok rumah. Nah jenenge wali kan mu'anasah billah, asik dengan Allah, taladzud be Allah. Nggih mboten. Khawatir dadekno tiyang taladzud. Kulo sering digoyoni santri, Gus ki OPD gak wedi sunat, gak wedi. Ora temak Allah, paling pangerane tetep Allah. Lho nggih, negara isul khotimah itu saat kita mati meyakini hal yang tidak diajarkan Islam. Nah, selagi ini sampean meyakini ajaran sesuai ajaran Islam kan gak ngarah suul khotimah kan. Misalnya sampean sampai mati, ya tetap baik. Cara Nabi mati kan gak dungo, malah ngendikan Allahumma arfiqa la'ala. Engkau adalah teman terbaik. Jadi malah nyaman kan. Wahbe riwayat Isma, pas Nabi Abu Dzar terakhir sendiri, Allahumma arfiqa la'ala. Malah nyaman kan, artinya ya Allah engkau arfiqa la'ala. Empun nyaman. Tapi nak sampean ganteng nawak, ya Allah, kalau mati ini kalau suul khotimah, apa khotimah itu rojon, akhirnya nangis ya. Malah bingung, gara-gara mikir hadun. Tapi nak sampean model iman kan nyaman. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Oh, jajal latihan iman ngoten keren. Nggak bar seminggu sama cerita wis wali kula. Jadi ora perlu wedi, rasa tuan wali wis wali dhewe. Seminggu dikandake. Iya. Jadi rasa tuan wali, wis wali dhewe. Jadi nek ana rombongan wali. Kalau sowan, gak wali dhewe. Nah, darane wong sombong gak Allah. Nggak sombong. Sombong luwih apik timbang mamang ke pangeran luwih apik sombong. Sombong krono PD ke pangeran luwih apik. Paham ya? Jadi kuwabeh donga kita iku menopang iman kita. Aja sampai donga sing ganggu napa? Iman eling-eling iman kula. Jadi kita nak ndonga sing nopang iman, aja sing ganggu iman. Misalnya sampean ndonga njuk rezeki ngoten, ya Allah, Engkau yang akbar bisa memberi rezeki, bukan saya. Jadi ojo kok diwalik dikai ta ora. Mustajab ta ora akhire. Tobat nih, tobat tenan iku serius. Itu hal serius. Jadi Allah akbar, soalnya kita ana wiridan. Tahlile mantep Allah akbar. Subhanallah. Boleh. Zalika annahum kanu laisu sawa. Wa ma taf'alu min khairin. Wa ma ta'apu wa taf'alu nglakoni sira kabeh min khairin saking kaapian falan tukfaru. Mongko ora den kafiri sira ing khair. Manane ora disepelekno. Dadi semua perbuatan baik mesti ditulis. Wallahu ta'ala alimun bil. Innal ladzina satuna wa kafaru kang kafir sapa ladzina iku lan dunya ora iso nyemugino ankum sange ladzina kafaru wa amwalihim wala auladuhum min wa syai'a. Anake dunyane ora iso nyelametno. Maulai kasabuna dum fi al-khalidun. Masalu mau te perumpamane perkara yunfiku kang infakno sapa kufar fi hadil hayatid dunya. Iku kamasali rihin kaya dene umpamane angin. Jika kang ing dalam angin rihun sipun utawi panas. E kharun au bardun sadidun. Asobat kang mekenani opo te kharsa kaumin ing tandurane kaum. Iki kaumun ya. Kita tapi malah dibedeno malah gablek. Kharsa kaumin apa kaum? Sampeyan apa kaum Romanto? Salah cetak iki. Apalane sampeyan apa Romanto? Kharsa kaumin. Aku tak sebut Romanto masa kok murid Banawi apal Quran koyo aku. Aku ora ajar tenan. Kula sempat kunjungan sampean hafid. Dadi anggere itu tak jadu hafid malah gak hafal. Tapi cek kena ngapal orang. Kharsa kaumin ya. Iki tapi diben-ben malah apa diganti ya, gak usah ngarep di harokati ya. Kadang lagi gak gobol kan. Cuman kula kadang. Kula sempat Sebenarnya anak kurang alim kaya aku terus blober kok Mahfud bapak ngalim malah ra ngalim. Dadi kula nek ada waktu. Kitab sing salah itu tak harokati meneh. Kuwatir ben anakku gak ngalim kaya aku, ambil lawyer. Saya udah bilang ora, apa? Walamu anfusakum. Salah Rumanto, ini ono kitab kok murah. Walamu anfusakum. Kayak ngawine. Dolamu kang dolimi sapa kaum anfusahum fa ahlakatku mongko ngrusak apa harsu kaumin hum ing harsu kaumin fa ahlakat mongko ngrusak apa sirun hu ing harsa kaumin wa ma zalamahum wa walakin anfusahum yatim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu ngarep sira kabeh bitonatan ing kanca akrab min dunikum saking saliyane ira kabeh. Kowe kok aja kanca akrab sangka saliyane wong iman. Minal yahud wan nasara munafikin. Nek ngangkat kanca akrab sing padha imane. Layak lunakum khubala. Ora nyiak-nyiakno sapa dunakum. Kum ing sira kabeh khubalan ing kesempatan. Mergo liyane wong mukmin iku gak ngarah nyiak-nyiakno kesempatan. Artinya semua kesempatan saat berteman iku berakibat ngrugekno wong Islam. Waktu padha seneng sapa dunikum. Mak ing perkara antum kan berat sira kabeh. Dijenenge wong kafir tetep menghendaki kita duwe masalah. Paham ya? Mereka itu suka kalau kita punya masalah. Dia ikut berat jadi bahdo. Teman-teman kita apa al-bahdo permusuhan min afwahim sanging mulut-mulute dunikum. Dunikum artinya wong kafir. Wa ma tufi sudur akbar. Wa ma te opo ae tufi kang nyamarno apa sudur iku akbaru luwih gedhe. Dari mulutnya saja kelihatan anti-Islam. Apa yang ada di dalam dadanya lebih besar. Maksudnya luwih anti-Islam. Qad bayyana lakumul ayati in kuntum ta'qilun. Sesuk prei hormat lagi malam asar. Sesuk paling berkata.